manungsa ingkang tumindak culika kelawan janma sanesipun ugi boten bakal wonten colong kinolong lan tumindak culika sanesipun Gus. Oh, kaya mangkono Kang Semar. Ya. Yen kaya mangkono tak rumangsa gegayuhane Kakang Semar iki becik. Mula saka iku aku melu nyengkuyung apa kang dadi gegayuhane Kakang Semar. Nggih ngaturaken genging panuwun Gus. Mila saking menika sumangga wonten mriku wonten pawon rumiyin. Lah niki wau para ibu-ibu PKK sampun masak Lah, sinten? Nika sing ndugi nika sinten lho. Terose ndara-ndara putra Pandhawa kala wau Kurawa sampun nyingkrih. Kok menika wonten ketebang-ketebang Patih Sengkuni punika. Lho, iya Kakang Semar, iya. Sawetawis ngasung-ngasung mriko rumiyin ya Gus. Iya Kakang Semar, Yo Semar. Boten pangling niki kados Patih Harya Sengkuni kelawan Prabu Duryudana. Wonten wigatos menapa Den rawuh wonten ing sudung kula mriki. Iya Kakang Semar. Sayektine ing rikalanggan iki yen sira nyumurupi tak rungokno dawuhmu tekan njaba mang. Para Kurawa ing dina iki kepingin dadi wong becik. Kurawa ing dina iki kepingin dadi wong apik. Mula saka iku Kakang Semar kersa tumeka ing negara Ngastina kana. Supaya Kakang Semar gelem menehi lan gelem sabiyantu menerno para wargana ing Ngastina kana sing apik supaya dadi apik. Yo Semar pancen bener apa kang dadi dawuhe Paman Sengkuni. Kados mekaten, Den. Yo Semar. Kakang Semar. Wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh Ndara Baladewa. Sliramu wis tak kandhani ana ngarmang. Iling-ilingen ya Semar. Nggih, Gus. Lho. Angger Prabu Duryudana nggih. Wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh Paman. Kok Prabu Baladewa sampun wonten mriki nak. Nggih Prabu Baladewa nggih wonten dawuh napa Paman Sengkuni? Jenengan wonten mriki kala wau sampun dangu napa? Lho, wong kula ten mriki niku wau ket esuk sampe suwana nyanyi wau kula ngertos are.
Suwono nyanyi. Nyanyi lagu napa, Nak? Loh, ya napa, Pak? Kala wau bawa kubuk asmara dikengken nyanyi lagune boten saged. Ning malah milih nyanyi bocah gunung ngonten njaluk buruan rokok Surya Rolas gitu. Nggih arang-arang Nak niku Nak. Nggih Prabu Duryudana nggih. Boten dene walen ingkang adhawuh paman. Niki mboten sampun konangan napa Nak? Lha nggih menika paman. Kaya ngapa Kakang Semar? Kang dadi gegayuhane para warga Ngastina kang wis tak aturake mau. Nggih. Ngenten nggih, Gus. Sumangga dirantos keputusanipun wonten Jawa rumiyin. Kadose niki wau bakal wonten dayoh lho. Sumangga kula aturi ngrantos rumiyin nggih, Den. Iya Kakang Semar. Tak ajab sliramu gelem menyang Astina ya Kakang. Kados Ndara Kresna lan Ndara Kula Pandhawa ingkang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara Kresna lan Ndara Pandhawa. Sembah pangabekti kula katur, Den. Ya Kakang Semar sak tampa sembah pangabektimu. Kosok baline pangestuku Tampanana. Iya Semar wis sak tampa sembah pangabektimu. Kosok baline pangestune Sun Tampanana. Wah, yo, Dilpol. Tak tampa sembah pangabektimu pangestuku Go Tampanana. Nggih, sampun kula tampi kanthi asta kula kekalih. Mugi saged andadosaken jimat wontenipun gesangi Semar nggih, Gus. Purun Ndara Kresna lan Ndara Pandhawa. Loh, aku gak kok sapa Kresna? Niki wau Koko Prabu Baladewa to. Kresna. Siramu karo aku iki dulur kaya gak wawuh ngono Kresna. Nggih nyuwun pangapunten Koko Prabu. Cacak kula sing bagus dhewe. Yo, kon iki kaya adang karo Danu. Wong aku tanggapan kok iso gak teko salah siji lho, biasae teko karo. Lah menika dipun pertanyaaken antawisipun Danu kali Adang. Ya wis, ora dadi apa Kresna? Nggih, Den. Wonten wigatos menapa jengandika rawuh wonten ing Karang Kadempel mriku, Gus? Ngene Kakang Semar. Sayektine para kadang-kadangku Pandhawa iki mang padha bingung. Bingung perkawis menapa? Sawetara suwe iki Kakang Semar ora sowan menyang kraton Ngamartana. Kira-kira napa lan apa ana salah sawiji ribet kang ngribeti sowane Kakang Semar menyang kraton Ngamarta Kakang? Mboten, Den. Sayektosipun
Kula sawetawis dangu mboten sowan dhateng Kraton Ngamarta awit kula sampun 3 sasi niki siap-siap mbangun Karang Kadempel. Oh, dadi Karang Kadempel iki arep dibangun karo Kakang Semar. Yen kaya mangkono kena ngopo Kakang Semar ora paring weruh marang para bendaramu Pandhawa. Yo Semar, kene opo kon gak kondo menyang aku? Yen to siramu arep bangun Karang Kadempel iki ngomong menyang Werkudara. Bakal tak cukupi sembarang kalire. Butuh semen piro? Butuh boto piro? Nek perlu sak pabrik-pabrik semen tak gore nek. Mboten ngonten, Gus. Niki mboten perkawis semen botolan watu. Pewangunan wonten ing Karang Kadempel menika sampun sae ning kula arep ndandani batinipun para warga Karang Kadempel mriki Den. Oh, kaya mangkono. Yo Semar, yen kaya mangkono aku bisa nrimakno. Iya Kakang Semar, yen kaya mangkono aku uga bisa nrimakno. Iya Kakang Semar. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara mulya temen gegayuhanmu Kakang. Nggih. Lah niki wonten ingkang ngeridu, wonten ingkang ngribeti anggen kula bangun Karang Kadempel. Ing rikalenggan punika Patih Sengkunu ugi Prabu Duryudana kala wau rawuh wonten ing mriki. Lah Prabu Duryudana lan Patih Sengkuni kala wau arsa mboyong kula menyang negari Ngastina. Yen jenengan sedaya mboten percados sumangga kenging dipun tangletaken dumateng ingkang Raka Prabu Baladewa. Napa leres kados mekaten kok Prabu? Ya Warsna. Pancen bener apa kang den omongake Semar? Patih Sengkuni lan Yayi Prabu Duryudana mangmrene epok-epok dadi wong apik ning sayektine arsa ngalap patine Semar supaya Pandhawa iku ringkih. Oh, kados mekaten kok Prabu. Ya. Yen kaya mangkono iki kaya-kaya kewajibane Werkudara kanggo nyingkirake wong loro mau. Ya, yen kaya mangkono aku sagah nyingkirake sapa-sapa kang ganggu menyang pembangunane Karang Kadempel. Nggih, Ndara Werkudara sumangga dipun rampungi, Den.
iki kaya-kaya Paman Sengkuni karo Koko Prabu Duryudana. Inggih nak pancen leres. Iya, Yayi Werkudara pancen kepara nyata. Ana wigati apa menyang Karang Kadempel? Arsa mboyong Semar Badranaya dhateng negari Ngastina. Sing dadi tujuane apa? Semar Badranaya arep tak wenehi, arep tak kongkon menehi siraman rohani. Wong Ngastina arep mertobat kabeh. Semar Badranaya, Kakang Semar ora kena oncat saka Karang Kadempel. Sabab ana ing wektu dina iki bakal nganakake pembangunan Karang Kadempel. Mboten ngonten, Ger. Punapa mboten saged dinego ya? Dinego kaya ngopo wae? Werkudara. Yo, Duryudana kakangku apa? Kenek gak kenek, gelem gak gelem. Semar Badranaya kudu tak boyong menyang negara Ngastina. Sira Werkudara ora kena ngalang-alangi. Wah, iso boyong Semar Badranaya yen to wis nampani tungkake Werkudara. Ayo, sampeyan arep melu boten yen.
Anggenipun ngrampungi damel kala wau, Gus. Yo, Semar. Kabeh para Kurawa sak tetunggule wis tak singkrina kabeh bali menyang Praja Ngastina. Nggih, syukur mangahi bagya. Banjur iki kaya ngapa Kakang Semar? Kaya ngapa kados pundi, Den? Lah yo, iki kaya ngapa Semar? Iki buyar raga. Niki Bathara Guru dereng mriki lho, Den. Semar. Oh, nate. Oh, nate nyeluk Bathara Guru tak kamplongi dhewe kok. Mboten, Den, mboten. Mboten pun kapok. Lho, Man kira mau Man. Sapa kok ngono cek garai lho. Tantuti kan lho. Lho, ngene-ngene lakon Semar bangun ngene iki ya. Biasane Nyidurga iku melok-melok. Nyidurga iku melok-melok lah malih-malih ngono iku. Lah sakitmu kok kaya ngene iki ngowah-ngowahi adat. Ditokno apa kok. Wis Pak deh. Gak usah. Ini wis jam 4 iki. Semar. Sliramu aja guyon ya. Sliramu aja guyon. Yamene iki Bathara Guru karo Durga iki goncengan nang pasar kono lho. Napa nggih, Gus? Iya. Iya, ngelek sego pecel karo jogging ngono. Nggih. Nggih, Gus. Punika kegayaan kula bangun Karangkadempel, bangun desa Lampis Ireng. Punapa jenengan sedaya bendara kula wonten ing mriki sagah sabiyantu dhateng pembangunane Karangkadempel, Den. Ya, aku sanggup bantu, Kakang. Ya aku uga semono sanggup bantu. Ya Semar. Aku ya sanggup bantu. Yo, Semar.
Aku yo sanggup bantu Semar. Mas Janoko mas. Mas Janoko mas. Janoko, siliramu gitu kan ndi yo gembol ngene iki. Mboten dugi pundi-pundi kok Prabu mas. Mas Janoko kurang bayar lho mas. Siliramu aja sini-sini aku mas. Mas kurang selawe. Ndara kula Janoko. Lelakon sing kaya ngoten niku pun dibolan-baleni nggih Gus. Mangkane tak goleki nang tak jak nang Klampe Sireng kok ilang. Lah kok kon nyelingkrin nang ngene kulone kali ngono ya Janaka. Mboten Koko Prabu. Kula wau ketemu ten jembatan kok dicangking kali Mas Janaka. Mantun diuyel-uyel mboten dibayar. Wis triramu ngriyo. Ora nyingkri tak kamplengi dhewe nggih nyuwun ngapunten nggih kurangane bijing mawon nggih. Sampun nggih Gus, sampun. Pun nggih yen to sedaya saged sabiyantu kelawan pembangunan Karang Kadempel Ndara Janaka nggih. Terus pundi Den saged bantu napa? Iya, Semar aku saged bantu. Nggih, nek ngoten sumangga Karang Kadempel dipun bangun bareng-bareng. Kadya dene Desa Banjaragung sumangga dipun bareng-bareng amrih saenipun. Sabibaripun lampahan iki sumangga kita ndonga supados Desa Banjaragung saged kuncara saindenging Nuswantara sumrambah dhateng Nuswantara negara kita Indonesia Raya supados merdika salaminya boten wonten alangan menapa-menapa rakyate supados tentrem ayem boten ingkang congkrah sugih rejekine uga dipun paringi rejeki kang barokah amin amin ya rabbal alamin. Salamat sasampunipun lampah menika mugia slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing padha mirsani. Wayang lara nggawa bondo, wayang mati nggawa rejeki. Ana panutuping crita minangka pungkasaning bondo. It's like